Di wong iki. Rada wong. Enggak. Bendi sing duwe omah iso wong kan. Biasa. Brungas saya koyo maling. Lendi kok dhewe we. Mari ora kali ra bareng awakmu ta? Loh, la yo mbuh tak kira wis kok iki sik are. Eh, Januari are. Jat gak tau wong teng blas iki nom-noman opo lek kadung waya dum-duman beras mesti teko dhisik jan. Wah, landi iki suguhane iki panggah kosongan iki. Wah, tamu wis koyo ngene iki repot sing di omah. Sik tak jengukne. Oh, iki. Oke. Jadi mati Bapak. Masuk ya sing iki. Tak salin sih. Iya, iya. Peh lah iki sing tindene iki mau. Lha kok ndek men iki? Opo iki? Lho lho. Iye karo sing di omah iki kok ada karo isine ra sesuai belas wis mau. Piye piye? Wah, iki rame ae. Piye? Enak opo? Iki lebih piye iki? Kok ada ini iki isine ngono kuwi piye? Wis diterima opo eneke sing disukupne sing di omah iki mbok ya diterima to. Lha piye? Iki ge pelajaran, sing api ning jaba ki ora mesti api ning jero. Ya walike sing elek ning jaba ya mesti ora mesti sing jero elek. Atau masuk akal ngono mongkon. Iya, yo mlebu ning ati. Lah iya. Iya iki wis mendel ngene iki. Ari ngebel opo ora? Ngembur ora apa-apa iki kosong apa enggak? Ya kok budal dhisik. Ayo ketang. Saiki ngono. Mentani sego rusak. Ayo. Sopan kita ning bocah. Aduh, hari-hari ya, Dinta ini di sana kalau ngopi-ngopi ya. Dinta gunting aku ya, Pet. Yuk penting gak? Kono yang ngisul ya, Wes. Oh, boleh, jalan ke Pena. Masteran bareng teroris udah bisa penyakit. Wes, bilang golek sing ora nek wong lho jeng yuk. Sikene ae. Ayo. Wamblek. Gak yo. Alhamdulillah. Wis sempal to an. Hah? Yang mari. Iso ae. Duh, jan wisis. Iki piye ya mene berbeduk. Jam 1 lebih kaya. Tinggal aku. Ya? Waalaikumsalam. Wah, jadi. Tenang, ditinggal aku. Belarare sih. Piye hari iki mau? Enek kabar opo ora? Lembur ra enek. Ajel dibuka. Apa iki? Kula iki arek ngebel iki. Coba. Iki hari iki. Dawa era mumure. Halo. Halo, Pet. Posisi di mana ini? Neng ndi, we? Neng angga. Lah aku neng kene iki. Iya, kita hari ini, wis. Iki loro-loroan iki. Andinge warung wis pokoke wis. Nggir kidul. Retan-retan, rotong-etan. Iya, rotong-etan. Yes. Wah, ditinggal aku. Oke, wis. Tewe aku tewe. Ya. Tari ini. Tari ini jadi rumah muar ya. Oh ya wes untuk ini ya. Lai, garing it. Tapi sang, ngelak. Dang tunggu, budal. Loro, ya, musito.
apa piye iki kok rekor separuh iki lembut lembut piye wae aku lho karo bakung nek aku nek gak iso aku lho lho piye piye lho gak ngawur ngawur bane jelasnya mbok korupsi iki modele iki aku lek tuku iki luwe iki lho karo tuku es lha iki kok separuh takon karo bakule wis rapi sing kedoli bakule tuku aku ora beres beres wah wis termasuk piro iki dari duwit iki nyangel iki modele iki. Aku biasanya mancingnya yo ning kene lho, Wit. Terus. Yo ngger kene iki wis, ning leman kene. Heeh. Lemah tamu lemah yo ning segorone to, Dul. Lah ning kene ngene lho dideng rene. Rumesanku nemen kowe iki, Pit. Nan piye? Eh, cok. Yo mambungi budal lah wis iki. Terus. Ora entuk. Ngono bojone pangar apa? Wis piye meneh, wong mancing wis ngene iki. Mangkane golek-golek pacar iki karo wong mancing lho. Iya. Ben ngono ben dingoni iwak e mung ngene. Yo ora ngger apa. Yo ora ngonone. Maksude iki sing ra pasti boleh sik ditunggu. Tunggu ni. Berarti sabar berarti wong ya. Yo piye. Gedhi berarti. Atine yo gedhi. Gedhi. Ya pira dikek endi atine gedhi apa sedeng dikek ning awak. Kek endi iki ari yo urung teko-teko iki. Lampu bocah. Angger to kan. Kadang tek iki asik kemarin iki. Bene yo. Kan bayar hari ini. Tak yo mulai ben bayar dhewe nah ae. Itu hari-hari iki kan kok. Apa-apa ayy, anggap wah ini tinggal tenang jam bolu, saya ingin jam pino ya sih, repot ini mau ngomong-ngomong dewe wah, ini ya ini harus coba kabe ini dipintai ini, sopnya pengintai ini gari ya no, jam bolu, congos, kuduk, sebelas, kolas, kolas, habis jam cinti 5 jam nanti ini gue gari, gari, gari wah, suruh ini lah, lho jangan ke pesan dong iya, iya apa kok? Rasanya tembus duduk gurih piye no ya ning pesisir pantai bawane sejuk ngombe es jan nikmati raune eh teko ndi ae mau aku ki mau ki mari kemalingan aku sene kemalingan opo kean yang kuwi opo enek sing mesti ilang enek sing ilang iya ge perkara mesti enek mesti ge perkara kemalingan tenan aku iki kemalingan opo kemalingan sandal tidak lah sandal 10.000 telu kemalingan bingung lho suwak lo kean wah iya ora merek rek rek sandale san cuwe lele pucuke ngono sih digoleki bingung ya kemalingan sandal nyeker teko omahku akeh garek milih garek milih aku sampe ijolan bingung kayak mau bingung ini mau terus biaya terusan yus lapor aku lapor dek polisi loh sandal kok lapor nih iya loh wong merek kok ya tukunya yang luar kono ini luar yang di Jerman yus aduh kono lah ini Jerman paling sawat di jere kauman paling kaduan itu pun deh kaduan ketungilan getun gitu terus piye? Ira balik. Yo ngomong aku ning polisi. Pak, saya habis kemalingan, Pak. Ngene aku. Ya terus? Yo tak genane neh polisi nek ngomong kemalingan apa jadi. Terus tak omong nih nganu, tapi saya beruntung, Pak. Kaget polisi ne. Iku bakal ngene lho, Bang. Wis jenenge kemalingan iso nek untunge piye to karepmu? Oh, aku ndek bukti kuat ga? Apa? Aku ngomong ning polisi ne. Saya beruntung, Pak. Soalnya raine malinge ketok ning CCTV masjid. Iki posisi sandalku kilangane ning masjid. Oh, awakmu ben yasinan ngene tukang nggo sandal kelangan sandal ya. Tre balesane rek ku ya. Tre balesane ku. Wis iku jenenge opo to ngene? Wis balesane. Iya. Supaya ilang yo ora. Untung duwe wonge sing ilang. Budal nggawa swalo mule nggawa Adidas mebejan ya Allah. Budale andale mepet gak metel. Diwale aku cuk. Terus diwale piye? Malik ngene. Yo ora. Dikeplekne paling. Lemek. Diomongne malah apa? Wis njaluk ijin purung ngene jare polisine malah. Lha jenenge sapa? Yo ijin ning malinge malah anjir. Yo tak genane
Yo, tidak pak, masa harus minta izin dulu. Ngono aku. Iku njaluk izin apa? Izin ngerekam palinge. Lho. Oh, jenenge CCTV iki apa yo enek izine to? Ndak paham. Marun seneni aku malah. Itu ilegal jadi malah ngono. Peh. Merekam atau memotret seseorang tanpa minta izin itu dilarang. Wah, Jan, wis aku ya iso meneng to. Kene kok pirek berarti kowe? Iya, wis weh, Jan. Kayak aku korbane kok malah sing aku disengaja. Wis. Terus piye hitungane? Dikarang kok awak ciptane ngono ta? Wis gak paham aku wis. Awakmu kan dadi korban. Iya, aku korban wong aku sing kelangan. Terus dadine? Seneni aku malah. Mbok terus mbok terus nembok proses opo ora? Yo wis ora wis. Lah ngerti ngono malah dibedil aku ngengkel lain ning kono malah. Lah iya tembang entek malah ning kono. Wis jenenge piye meneh? Sopo cilik wis rakyat-rakyat kecil wis. Lah iya kalah piye-piye karo hukum. Tak perlu aku yang duit akeh, iso menang. Yo, iso menang. No. Blusak blusuk modelnya ini. Alah ini. Begur sandal, yasinan, sokulek mana? Lu ngono nyapa buat lapor nih? Apa lapor polisi we? Iku sandal kesayangan, wow. Warna gri. Sih, dari kadung sayangan hilang jus bene, golek neh. Enek neh lian sing gitu lu api. Rasa mati. Mun awet tuku sandal oleh telu. Iya iya ku golek neh iki marene. Wow, nyapa sosi sandal ku? Jong, ngawur iki yo sandal sitok garekan. Sandal sitok mbok gawe penyeker opo kene? Ning omah garek sisian tok kae. Iya, sitok ijo abang ngene gelem kae. Gowon. Apa apa lek gelem. Yes. Iya, ing ngono Mas. Kudu happy ae wis. Mas Yong, ayo. Lek urusane karo hukum iki yo. Angel, Pak Angel. Nek wong cilik panggah angel, panggah kalah, Pak Angel. Kawula cilik rakyat-rakyat kecil ngene iki wis angel wis. Angel. Oke, kalah yo. Kalahe. Kene sing belo. Apa meneh? Des digowo ning dhuwur, urusane dhuwit. Waduh, wis angel. Kowe ngeboti dhuwit kok kaya saiki. Dhuwitmu akeh kowe aman. Kaya dhuwit ya wis tadi bener tadi salah banget. Yes, dibalik neh semalam. Piye ngono. Yes. Wis enak kumpul-kumpul ngene iki wis. Ora risiko banget. Bergaya sesuai dompet tae wis. Ya wis. Ngombene ya wis eneke es seger ini. Rausan ning kape. Ngene mek kur mlebu bayar parkir tok to hitungane. Kae karo es sing piro kan. Karo nikmati pemandangan wis. Yo yes. Yo wis disruput dintekne. Dah.